Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Muhammad Ratorik, kula saking Rolos Pitu. Aku nang kene katene bahas video bahasa Jawa. Dikon guys stand up comedy. Aku nggak judul sarapan. Ngomong soal sarapan, iki arek kabeh iki dari sekolah iki pada sarapan tak gai. Si coba angkat tangan sih. Lho kok akeh ngene iki. Sarapan iki. Enggak sarapan lah ya wis rek. Ngomong-ngomong soal sarapan, aku duwe pantun rek gawe awakmu kabeh sing gak tau sarapan. Isu. Ngomong-ngomong soal ketan. Ya aku pantun wis gak ngatur bengi-bengi kon mikir iku lho. Pikirin dhewe rek ya. Sarapan iku anjene mek isuk tok ta rek. Iya ta, kok elek. Ndok bengi ngono jenenge sarapan. Ndok awan ngono ku jenenge karipan. Lah, arek sarapan rata-rata padha sekolahan kabeh mesti. Kok isu-isu nang kantin ngono ku. Terus kok koyo pelajaran nang kantin ngono ku lho. Apa gak kecewa gurune ngono ku terusan. Ning kate ngulang ngono ku. Lah sarapan iku iso sembarang kali rek gawe ini, iso gawe gorengan, terus iwak, pak pitik, iwak ayam, aja pitik tonggo ngono ya. Terus sarapan nggih gorengan iku ya iso, gorengan ambek kopi, terus gorengan ambek sego, terus gorengan ambek bubur, gorengan lugur, secukup maneh, gak apa 5 menit. Lah sarapan iku iso nggih sing lembut-lembut. Kayak contohe sego, bubur, iku mang guys sarapan. Kok aja sing atos-atos, juga ganjel lawang. Nah, jarane bapakku, mangan paling enak iku, sarapan paling enak iku pas nang omah. Sarapan terus ngombe kopi ngene iki ya. Ngomongnya ambek rokok tapi gak oleh ketokno ngene iki, hukume haram, bali sekolah. Nah, ini ki bapak ngono ku isu-isu tangi turu mau mangan ngopi rokokan wah iya enak landah nih nang sekolahan oleh koyo ngono kok gak tapuk gurumu mari ngono iki asine lek bahas sarapan ngene iki ya wis gak usah suwi-suwi pokoke pesan moral iku wis aja suwi-suwi lek sarapane lek suwi-suwi tambah telat dari sekolahmu. Nah, ini iki asine pesan moralnya yo mek iku mangtok rek. Mbuh jenenge tapi pokoke ya lek dari sekolah iku jali sarapan. Gak sarapan, lemes lemu sekolah. Balik nang sekolahan ngono ku, gak sarapan apa iso? Berarti ngarep tugas penak, bakal penak, jelas ngelu. Terus wetengmu lesu, tapuk gurumu. Agar mari sarapan nang sekolahan ngambil rokokan lho. Iki sini sak menit tok ae videone tapi tekan 7 menit ini lah apa maneh ini. Asine ono beung tapi yo apa maneh ya. Nah, asine awakmu kabeh lek cara ngono gak sarapan iku ya. Iso lemah, letih, lesu. Lek lemah uga sing lemah nang ngarep yo. Lemah nang ngarep yo emplok niku. Sisi aku kene. Nah, wis mari. Mbung kene memang lapor ini memang. Paling golek sarapan paling apa lek bengi iki golek sarapan cak ngene cak. Lho cek. Mari ngudo maneh. Sepilno ya cak ya. Ya lah, asine cara ngono arek gak sarapan iku yo ate lapo yo kan. Iya suka mangan. Terus hati mangan sore yo. Apa gak lemes dirimu hari ngono? Mosok yo sarapan ngono ku ngenteni dimasakno. Iki masak dhewe.
wong iki gak iso nge gorengan, nge roti, gawe endok dhewe ya iso. Sarapan nge kopi lho kena ini. Ambil gak masuk akal jenenge mangan tapi ambil ngombe lho. Pokoke gak sarapan beling ngono ae ya. Wis gak sarapan ambek sing satu gak ganjel lawang ngono ku mang. Intine sarapano cek awakmu iku kuat gawe pelajaran ini iki. Awakmu pelajaran ini iki tak video ini wis masalah sambil mangan apa gak lemes ini mikir ate ngomong apa. Wis harus bingung kabeh ya. Sakmono ae saran teko aku mari kowe turu. Soale meneh masuk jam 7. Wis. Iki sak gurunge iku aku ndek pantun gawe awakmu kabeh ya. Masang susu biar tampan. Isu-isu ojo lali sarapan. Wis ya, ngono ya teko aku ya. Wis. Tak kei video velocity nggak Jawa ya. Ini lagu Jawa. Share ya. Ndelok velocity.